ngayomono raganing sun kang nandang kali paran Mega Bang Asulak jenar ing Brang Kulon mracihnani kawa us andungkap seraping surya lolonan lampahi wong agung kekalih tuh punika tawarnanipun Narendra Ngastina ingkang ajejuluk Sang Prabu Sentanu Murti ya Sentanu Dewa sarimbit kelawan ingkang garwa kusumaning ayu Dewi Ganggawati ya Dewi Gangga sarwi anggendhong kelawan ingkang putra punang jabang bayi ingkang katemben lair ben dungkat gangsal dinten ing Riklenggan mangke tegese lagi purna puput puser wong agung kekalih luntunan dene rumampah dasare wancine gremis riwis ingkang tinuju tanah sanes kejawi namung Bengawan Gangga ing mangke nedenge Bengawan Gangga umrik tegese banjir kaya ginelak lampahi Sang Dewi Gangga kelawan ingkang raka nggih Sang Prabu Sentanu Dewa
Ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Kang suksma mangadiluwih muga ngayomana sagung para dasih miwah kayuwananing ingsun. Garwanipun Kakang wong ayu. Garwaku wong manis. Yayi Dewi Gangga. Wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun. Mandheg dhisik ya Yayi. Mandheg dhisik. Lilanana pun Kakang bakal pitakon. Anakmu kang katemben lair lagi puput puser. 5 dina suwene kang tak paringi tenger Dewa Brata. Anakmu iki mbok gendong kowe tumuju marang pinggiring Bengawan Gangga. Arep mbok kapake anakmu iki. Sinuwun, piye? Menapa paduka supe? Rikala paduka dhaup kaliyan kula. Sampun darbe prajanji areh ning paduka menika namung titahing jawata limrah. Tegesipun manungsa limrah kula menika setunggaling widodari supados lestantun anggen kula lan panjenengan bebrayan sampun ngantos peputra menawi ngantos peputra kedah dipun sirnakaken sarana kedah dipun larung wonten ing Bengawan Gangga menika. Dadi anakmu iku ya mbok arep mbok larung meneh. Inggih sinuwun. Tak itung wis kaping 8. Anakku sing lair saka guwa garbamu wis kaping 8 Dewa Brata iki. Iki ya kapeksa arep mbok larung. Inggih. Kasinggihan mekaten sinuwun. Ganggawati. Wonten dawuh sinuwun. Tak rasa-rasa nuwun sewu, aja gelo rasaning atimu. Kowe kuwi menungsa kok kalah karo pitik. Liripun kados pundi? Pikiran kanthi wening, petungen kanthi genep. Pitik kae yen wis ngendhok mbuh cacahe pira ndoke terus dingremi nek wis angrem kuthuk cilik-cilik mau diring karo babone digoleke pangan yen kuthuke kuwi padha pecroh babone sing misah semono lho gedhening rasa tresnane babon marang kuthuke. Mongko kuwi pitik. Kowe iki menungsa lho. Kowe iki menungsa. Titahing Gusti pinaringan sifat ganep, cipta rasa budi karsa. Tegese rasa welas asih, rasa mesakake kuwi kudune ana. Ning keneng apa kok ora nabet ana jroning uripmu? Sinuwun. Piye? Sakmangke paduka Kanjeng Sinuwun saged badhe milih salah setunggal. Ya piye karepmu? Keparengipun sinuwun awrat garwa menapa awrat putra. Lah iki. Eneng kene iki. Abot temen to uripku iki. Wah, sentanu. Moko jenenge rasa tresna karo bojo ya tresna karo anak apa meneh. Mongko kudu milih salah siji. Aduh. Duh Gusti, lepat kula menapa kok ngantos kula darbe lelampahan ingkang kados mekaten.
Yo. Kanggo wonten dawuh sinuwun. Dina iki aku bakal prasaja. Inggih, kula sumanggaaken sinuwun. Yen aku mbok kon milih abot anak apa abot bojo. Mongko kuwi janjane mono abot kabeh, mongko kudu tak pilih salah siji. Mengkene. Nalika Sentanu isih nom, aku abot bojo. Aku abot bojo. Ning saiki aku wis tuwa. Aku ngrumangsane wis tuwa, Ganggo. Aku abot anak. Aku abot anak. Dasarku. Aku arep kepengin gawe sejarah, nutukake sejarah negara Ngastina. Lah yen kowe kuwi duwe anak mbok pateni, mbok kelekke, duwe anak mbok pateni, mbok kelekke, mongko wis ping 8. Lah terus bakal sing nutuke uripku jumeneng Ratone Ngastina iki sapa? Sapa, Ganggo? Mula segedhe pangapuramu. Paripaksa dina iki aku abot anak. Jalaran aku arep gawe sejarah, nutukake lelakonku aja nganti cures. Negara Ngastina. Yen aku nuruti karepmu, aku ngeboti kowe. Kelakon aku ora bisa nutukake sejarah negara Ngastina. Mekaten kepareng paduka sinuwun. Ya. Menawi tetila mekaten sumangga ingkang putra pun Dewabrata kula aturi nampi. Kula aturi nampi piye? Inggih, kula aturin kula mentah. Dewasanipun Dewabrata kula sumanggaaken. Lah terus kowe Kula badhe wangsul dumateng Karang Kawidodaren. Netepi prastya menawi Paduka Amrat putra kula kedah pisah kelawan Paduka Sang Prabu. Aduh Gusti, lelakon kok kaya mengkene. Yo. Yo kene tak tampa. Dasar iki yo putraku. Kowe sida tegel, Ganggo. Kowe sida tegel karo anakmu, Ganggo. Perkawisipun menika boten tegel utawi boten nanging menika perkawis prasetya. Mula wis saking menika kula sumanggaaken dewasanipun Dewabrata dumateng asta Paduka Sinuwun Prabu Sentanu. Menika sungkem kula ingkang wekasan sinuwun kunjuk dumateng Paduka Sinuwun Prabu Sentanu keparenga kula nyuwun pamit sinuwun. Ganggo! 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 Oh. Ganggo. Kowe kok tegel, kowe kok kejem karo anakmu, gila anakmu nangis. Anakmu rewel, Ganggo. Perkara kowe bali menyang Karang Kawidodaren sak karepmu. Ning anakmu Dewabrata iki sesepana dhisik. Anakmu iki susanana dhisik ya, Ganggo. Oh, anakku ngger. Dewabrata bejo temen urip, Gus. Mongko katresnanku kelawan Ganggo paribasan ora ana wanita kang sulistya kejambane garwaku Yayi Dewi Ganggowati. Tak rewangi garwaku ya mung siji, Ganggo. Prabu Sentanu ora duweni garwa selir. Nyirik Sentanu.
wedine katresnanku kok mung entuk piwales kaya mengkene. Aduh Gusti, anakku nggih Dewa Brata. Muga-muga kowe besok antuk ganti ibu sing bisa kula mentah karo kowe ya nggih Dewa Brata sing bisa tresnani karo kowe. Asritina ning pasewakan obro busananira. Lang-lang ramyan ingkang sasongko Mangrengga ruming puri mangkin tanpa sirih.
Lah sinten to mau? Ingkang renggani praja Ngastina ing mangking ingkang dijuluk Sang Prabu Sentanu Dewa ya Sentanu Murti wicaksana berbudi bawa leksana anggung kinasihan para dewa kinamulen para widodari kinacek sami ning arep tuluhur datan ngungkul-ungkuli andhap tan kasoring sesami. Nujari sajuga Sang Buminata kepareng miyosi niwaka lenggah jinajaran kelawan ingkang garwa Prameswari raja putri saking negari Wirata ingkang asesilih kusumaning ayu Dewi Durgandini ya Sang Dewi Sayojana Gandhi ingkang kondange Dewi Lara Amis sekrangkung sulistya ing warnanira karengging busana rikala semanten Sang Dewi kapundhut garwa kelawan Sang Prabu Sentanu Dewa wis datan kenya tekse wis nora prawan wis wulanjar tekse wis waranda tilas garwanira mahar sing satwarga Sang Begawan Parasara ya Begawan Palasara dasar wis peputra sajuga nenggih Sang Abyasa sinten ingkang kepareng lenggah mungging ayun punika ta warnanipun putra pambayoning Ngastina ingkang kekasih Raden Dewa Brata ya Sang Gangga Putra bagus warnane ruruh pasmone dasar hinuyudan sagunging para kawula dasih kasambeting puri ugi putra Ngastina kadang udanira Sang Dewa Brata ingkang mijil saking kusumaning ayu Dewi Durgandini ingkang asesilih Raden Citragadha ya Raden Astabrata mbranyak pasemone beneh kawan ingkang ngraka pamungkasing pasibdan warangka ing Astina Saryana Patih Tanuraga Saryana Patih Tanuraga ing muri pepak ander saking para wadyabara ingkang samiya sumewa bludak dumugi tatak arambat jejel riyel arapet bibit tumpang dengkul kae tanpa sela saking kengkang samiya Maraseba supa jroning galih Sang Buminata ing Sang Prabu Sentanu Dewa riwuh nyomulat piswanira ingkang putra kekalih Raden Dewa Brata miwah Astabrata tebih ing awit cerak sansaya rinaketake kaya ta mangkono panglucitaning Wardaya ingkang dereng kawijining lesan putraku nggih wong bagus atmajak wong sigit Dewa Brata kanthi kararjan pasibanta marak ana ngarsaning sun kulup kula nuwun kasembah berkah pangestu paduka Kanjeng Rama Prabu suwan marak kanthi raharja mboten langkung kula ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mawan tuwantu mugi kunjuka sandhaping padha paduka Kanjeng Rama Prabu dalah putraku nggih wong bagus anakku wong sigit Dewa Brata iya iya pangabekti ora tak tampa akarya sukarnaning tyasing sun semono uga Astabrata padha becik
Pisuwanira kula. Kawula nuwun inggih Kanjeng Dewaji. Berkah pangestu paduka Kanjeng Dewaji Raharja pisuwan kula pangabekti kula katur Rama. Ya, ya. Tak tampa andadekake sukul gawaning tiasing pun bapa. Putraku Gardewa Brata kanthi karaharjan pisuwanira kula. Kawula nuwun inggih Kanjeng Ibu. Berkah pangestu paduka Kanjeng Ibu Raharja pisuwan kula pangabekti kula katur Kanjeng Ibu. Ya Dewa Brata pangabektimu wis dak tampa. Ndadekake suka marwataning tiasing pun Ibu. Asta Brata semono uga sira kanthi karaharjan. Lho nggih Kanjeng Ibu, berkah pangestu paduka Kanjeng Ibu Raharja pisuwan kula pangabekti kula katur Ibu. Iya pangabektimu wis dak tampa ndadekake suka gawaning atiku. Kakang Patih Tanuraga kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhawuh sinuwun. Kono-kono. Prayogakna pisuwanira Kakang aja duweni rasa rikuh lawan pakewuh. Kawula nuwun nokta niki ngestaken dawuh paduka Kanjeng Sinuwun. Dewa Brata wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Rama. Marmane sira tak timdani marak ana ngersane sun. Adoh sunawi trak sansaya tak araketake. Jroning tiasing sun ing riki lungguhan iki muji syukur ana ngersaning Gusti ingkang ngakarya jagat. Nyatane sak sedane ingkang Ibu Yayi Ganggawati rikala semana kundur marang kayangan Karang Kamidodaren. Sira maksih bayi sak banjure krenteking tiasing pun bapa kepengin bakal gula mentah lawan jeneng sira kulup. Ora bakal. Ing atasipun bapa iki mau ijen. Wis ninggal kelawan ibumu bakal gula mentah kelawan jeneng sira. Marmane rikala semana Kang Rama kepengin ya kuwi palakrama maneh. Sing dak tuju ora ana liya mung Putri Wirata. Atmajane Kanjeng Rama Prabu Durgabau. Ya Sang Prabu Basukeswara. Ya iki ibumu Dewi Durgandini. Wis bisa kasembadan kula mentah kelawan jeneng sira kulup. Kajaba saka iku pun Rama dalasan ibumu Durgandini bisa mijekake putra uga mijil kakung kadangmu si Asta Brata. Bombong nger, bombong tiasing pun bapa. Kawula nuwun inggih Kanjeng Rama Prabu. Wis wajibe kulup Dewa Brata. Kowe ngaturna sungkem kelawan ibumu Dewi Durgandini nadyanto iki ibu sambung. Nanging nyatane ibumu ora mantra-mantra nggone gula mentah kelawan jeneng sira. Mula wis wajibe kalamun ta jeneng sira iku mau ngluhurake asmane ibumu Yayi Dewi Durgandini. Lur sapating sun kang tumiling angulati puspita kang medem indah ing warni midring taman non sekaro waras iki Dewa Brata wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Rama Prabu mengkene kulup sejatine dening Pasewakan Agung iki ora ana liya
ingkang ingsun penggalihake ingsun iki wis saya tuwa keladuk yuswa kaya-kaya wis ora kuwagan sta pusarane adil negara Ngastina iki sapa sing tak gegadhang ora ana liya kejaba mung sira kula ing mongko nggih syarat sranane wong kang jumeneng nata iku mau kudu darbe garwa prameswari. Lah, dina iki sira kulup enggal-enggal ingsun dawuhi palakrama. Dasare jeneng ingsun wis midhangetake pawarta. Kalamunta negara Kasipura, ya negara Srawantipura. Jejuluk Prabu Karsendra iku mau darbe putra. Cacahe ana 5 kakung-kakung putri. Manut pawarta kang wis ingsun tampa negara Kasipura ngenengake sayembara perang sapa sing bisa ngasorake kridane putra kakung Kasipura kang kekasih Raden Wah Muka lan Arimuka ing kono dikeparengake garwa putri Kasipura ora mung siji malah 3 cacahe manut pawarta kang dak tampa ingkang sesilih Kusumaning Ayu Dewi Amba Ambika lan Ambalika mula dina iki nggih Dewa Brata jeneng sira kulup tak utus ngiras pantes nyoba marang kaprawiranmu nglebonono giri sayembara marang negara Kasipura kadangmu Siasta Brata kantinen rene putrine kuwi ana 3 cacahe ngerti yen to pancen kuwi ing tembene bakal dadi jatuh kramanira mekaten Kanjeng Rama. Iya. Dados kula nggih dipun keparengaken nderek Rama. Iya, kira uga tak keparengaken nderek kira bocah sakloron budhal marang negara Kasipura. Tak kekudang boyongen putri Kasipura katrune pisan. Sritena ning pasewakan Prabu Sananira.